Bos, Piye? awake dhewe kerja pendak dino kok ora tau sugih-sugih ora iso sukses yo piye iki? Ora kaya-kaya. Si jenenge kaya miskin kuwi ana sing ngatur. Sing penting awake dhewe iki tetep kerja walaupun hasilnya kuwi ora sepiro. Tetep kudu dilakoni iki. Ya iya to. Iki tak kandhani. Iku ade yo nek nagih nang ngene sapa kae jenenge? Nang ngene cenil. Tenil. Kayak wonge angel pol. Pokoknya aja ngasih terpengaruh kowe. Hak mah ra bayaran. Oh iya, siap. Duh, wis setu meneh iki. Wis payah. Tanya kalau duit meneh. Mending aku selfie wae lah ya. Timbang mikiri kuwi. Tanggale yu. Alah, tanya kalau duit aku Ya yang bayar kok. Kowe kok ngetak aku Yes, hop. Sing tenang. Piye iki, Bos? Kabeh mau tak urusane tak atasane kok ya beres to. Ngene yu, dakong sik yu. Oke. Ngene wae yu. Iki duwene apa? Aku kira duwe apa-apa ya. Ora sengol-sengol kowe. Elek-elek ngene iki bosku ki. Oh laraimu. Ngene aku ya bosmu to elek-elek to. Tapok minter kowe. Oke, Bos. Wes ngene wae, Bos. Aku ki mung duwe sawah. Ki wae ra tau diileni banyu. Kuwi pun wae sawahe garing suketok. Lah nek sawahe akeh sukete rak yo tak watune to yu. Wah, gayamu kaya rok matun kaya. Iki ora masalah sawah, Cuk. Iki angsuran goblok. Lah kan sawah yo lumayan, Bos. Sawah ki ono duwite. Maksudnya kudu salah kuwi, Cuk. Goblok temen sih. Oh, Mangga dira bayaran engko. Wes ngene wae, Mas. Tak bayan go sawahku wae, saangsuran piye? lah anakku yo masuk to, Bos. Oh, lah gemblung nek kok. Yu. Kamar mandimu ganti sih. Geblot Lah kono kae lho. Oke. Rebok Nek bisa cair engko. Yuk, piye ki mau sik sawah jare lembur semua kae sik ora tau dibanyoni. Piye, Mas? Gelem apa ora saangsuran wae? Piye yo? Nak tak tolak. Wah, aku yo ora tau bayaran. Piye maneh-maneh hari? Tetep gas wae iki. Ayo, piye? Gas ki? Tapi bosmu piye? Bosku wis pikir keri suwen. Lho. Kepoyo banget. Aku ngene wae yo kare biasa. Nek ngene kira yo lega to. Piye beres burung? Wis tak bayar lho, Bos. Yes, beres to, Bos. Lah di jute. Lah ya lem bayar mau kae kok duit piye sih? Lah iya nggo salah kae mau to. Aduh nek kok iki aku rugi to, Cuk. Raimu rokok wis tak omongi. Tapi to, Bos. Mau ditawani kok kono kok ditolak. Lah ya eman yo tak tampani to yo. Iman kuwi tipis. Wah alah kok iki aku sing rugi kok, Cuk. Tambah pekok kowe.